cinta. Acara jebok win sitok ngono nek. Mana wis 5 atau piro kan maksudnya kan sakit le. Juga kok mesti lepas. Dan rasanya digawe jenenge minsla minsle. Kak Juli mana Kak Juli? Juli siapa? Ece bu, Ece terus. Masak lempok iya, masak lempok. Lempok dhewe. Omongane nang lempok iku nang aku ngomong, lempok iku nang kene kasar. Masa ya? Lan yo. Lemas. Nah, lemas bener. Lempok ki wong wis gak kuat apa wae. Lah kok kok jek ning kono narine mono iki. Itu kemantor kok iso. Nah, itu kok rumah kok belernya. Guys. Oh, kalem-kalem ae nek iki. Ben sampai suwe ngono nek lab gitu. Oh iya, guys. Senang aja aku pokoknya guys. Iki mana wis win 5 terus keculik kesini gitu. Enggak lah, majahe kok. Ngene wae. Oh iya, kok jenenge gak nganu kok apa? Apa? Gak challenge soalnya challenge ki ya sekali menang ya kamu melakukan hal yang aku suruh. Ya iya lah kan wis tak takoki, calane nyopo. Lah jarene nang kono nang iso ndorok takon abang sondorok cok sone running piye to? Ora ono sonorek. Oh, boleh. Mencilik sampe kuwi.